putra dadi warsa. Sang Narayana prapta wonten negara Mandura sowan keng Raka Raden Kakrasana ingkang sampun dados Nalendra wonten negara Mandura ajejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Ora mikir Wasru masa mongso kasangka gonjang ganjing ing alam donya pramanungsa punjering prakara alam nganti paripidana nanging padha ora rumangsa yen rusak alam agesan sira aja padha ngresula kabeh ngono karsane yang sukma pada sumberna supaya dadakan kusitra riris harta palwana ting ranu sesek karsani rampunge duk kepungkur panjenengan ingsun Winisuda dadi ratu mapan ana negara Mandura anyuli Kanjeng Rama Prabu Basudewa jeneng sira Narayana ninggalake negara Mandura ngaturake puja puji syukur kunjuk Hyang Agung awit ri palungguhan iki Narayana wis gelem balik ana negara Mandura jane Yayi Narayana ki bubar saka ngendi wae to Yayi? Koko Prabu waleh-waleh menapa? Yektosipun Kang Rayi bibar kemawon nindakaken semedi tarak brata awit menapa? Awit dinten sakmangke wonten payo-payo ingkang animbrung negaranipun Paman Prabu Setyajid ngono inggih negari Lesanpura. Paman Prabu Setyajid rak kagungan putra-putri ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Setyabuma. Pranyata Dewi Setyabuma wanita ingkang sulistya ing warna ketitik kathah para raja Narpati miyang bupati ingkang kepengin anjatu krami dumateng sekaring kedaton Lesanpura nuwun inggih Dewi Setyabuma. Saking kathahipun para raja Narpati miyang bupati wonten satunggiling Nalendra ingkang linangkung jejuluk Prabu Yudakala Kresna inggih Sang Prabu Kresna Pujangga. Prabu Yudakala Kresna kala wau ratu wingking saking negari Dwarawati Purwa. Punika ngepenginaken Yayi Setyabuma kanthi ngancam lan ngincim menawi panglamaripun Prabu Yudakala Kresna dipun tampik sayekti negara Lesanpura badhe dipun bumi angus. Lah dateng mriki Paman Prabu Setyajid ajrih krana mangertosi dumateng kasektenipun Prabu Yudakala Kresna ngantos kawiyos dawuh pangandikanipun Prabu Setyajid. Sok sapa sing bisa nandingi Prabu Yudakala Kresna ya Prabu Kresna Pujangga. Tiyang menika badhe dipun paringi wujudipun bumi Dwarawati Purwa. Kawimbuan pikantuk putri boyongan inggih menika kusumaning ayu Dewi Setyabuma Koko Prabu. Mawut kang katrajang ing dahana
wadya sangkep keprabon prang sangkep keprabon prang kang obro marekata wih ladalah jagat Dewa Bathara Wasisan ing Bathara jagat lah banjur apa sambung rapete Prabu Yudakala Kresna kang ngepinginake Dewi Setyabama kelawan Yayi Narayana kang teteki brata kuwi mau mengkaten kok Prabu. Sak sampunipun Paman Prabu Setyajid ngedalaken giri swayembara. Sinten ingkang saged nandingi kasektenipun Prabu Yudakala Kresna saged nampa putri boyongan kang sarta nampi kamukten negari Dwarawati Purwa kang rayi mangsah semedi nyuwun pituduh dumateng Gusti kang murbeng dumadi ngantos pinten-pinten candra laminipun kula mangsah semedi. Mila ngantos keng rayi menika mboten wangsul dumateng negari Mandura. Sajroning Narayana mangsah semedi, kula nampi wangsiting Bathara ingkang dumeling ing Karna. Wangsit kala wau nuduhaken supados Narayana inen anglebeti wujudipun giri swayembara kala wau nglandingi kridanipun Ratu Dwarawati Purwa ingkang adejuluk Prabu Yudakala Kresna. Nanging miturut wangsit ingkang kula tampi Narayana saged nyirnakaken Prabu Yudakala Kresna kanthi catetan kula kedah ngampil pusaka paduka wujudipun Kyai Nenggala. Pramila saking menika Duh Koko Prabu, menawi wonten mulunging penggalih keng rayi badhe nyuwun ampilan wujudipun pusaka Kyai Nenggala kinarya anglebeti wujudipun giri swayembara nyingkiraken Nalendra Yaksa jejuluk Prabu Yudakala Kresna. Mangke menawi Ratu Dwarawati Purwa Prabu Yudakala Kresna sampun kasembadan kula pateni kanthi lantaran pusaka paduka. Tartamtu pusaka paduka Kyai Nenggala badhe kula wangsulaken malih dhateng jengandika Koko Prabu Baladewa. Etan-etanan. Rodo montap lirki netap duka yayasin nepi jojo bang mawingo-wingo wengis weh latalah desmalaning rat leketeking jagat gelagrai bumi panusmaning jajelan sukertaning bawana kowe pinter Narayana olehmu miwir tembung rakit basa kaya-kaya ora ana wong sing ngerti sing dadi gedhohan lan tujuanmu. Ning Baladewa iki dudu wong loro saudon telu sauruban. Aku iki angin wae tak jaring. Mula tanggap sasmita saktenane sak tekamu ana kene iki mung golek cara. Olehmu kepengin merjaya Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti pengapisane Prabu Baladewa? Kowe ngerti pengapesane Prabu Baladewa ki mapan ana senjata Kyai Nenggala. Negara Mandura ki senadyan negara kang bawera, negara kang jembar. Nanging negara Mandura ki wis koncatan kelangan sing jenenge pusaka Kyai Nenggala padha karo ilang yonine. Ing kene kok gunake. Kowe ngawu-awu nyilih Nenggala arep tok nggo ngleboni giri swayembara. Nanging saktenane kowe duweni tujuan mentala karo Baladewa. Mengko yen wis Nenggala tak paringke kowe ora wurung kok ngendingke aku. Yen ingsun wis tumekaning pati, Mandura kok kakai bajingan ora enak iwake kuwi Narayana. Sedya payung sadurunge udan, pupur sadurunge benjut kowe kere mlebu bali ora pantes ngidak bumi Mandura. Sapa wae wani ngogreh-ogreh kawibawan negara Mandura, ora nyawang kuwi sedulur apa wong liya. Taplak andeng-andeng ora pernah papan panggonane tak kiplas Narayana.
gawe sang kapirang ore nangkul kinempit gempit dosa ngarep naning bawana batu. Koko Prabu menawi Koko Prabu nyepatani kula mekaten semanten ugi kula Koko Prabu nyuwun sewu tiyang sabar menika wonten watosipun menawi paduka nyepatani kula mekaten wiwit dinten menika ngantos dumugining puputing yuswa kula ora bakal ana critane maneh Narayana ngancik bumi Mandura menika Koko Prabu yang satelek sinuwun rasa nduk penggak Irawati pajake lek arep golek silian munduk-munduk dikira aku wong ra tanggap apa piye Narayana lek ngerake tembung lho leh nyopan-nyopane ora minggat tekan Mandura Nenggala muncul tekan epek-epekku Pramudyar Narayana derajat apa menungso ora kena ginawe becik pancen dicitak dadi kere kae ya jingan rak jicek raine Tobat kok ana Nalendra wengise kaya ngene ana menungso kok leh mentalan ben nek karo Narayana ora dulur-duluran aku ora dulur dunan ritek ra patheken pancen wit cilik diatur angel pas jaman ana Widara Kandhang kon nyambut gawe angel isine mung lintuh pancane padha sengkut tumandang nyambut gawe ning sawah dhewe malah nglintuh ning omah lah kok saiki duwe penginan dadi ratu dadi Nalendra bedah Dwarawati Purwa biadake piye marake pegel aku ngerti karepe Narayana merga Narayana ki yo ngerti pengapes aku Wirawati yen Nenggala wis lepas saka tanganku tegese lepas sing dadi jayaku ngerti ora tobat layak to layak dulur-dulur kadang-kadang ora ana sing padha wani sowan mriki jebule kaya ngono to gedhohane Prabu Baladewa yen ana dulure sing teka dianggep duwe niat candala layak to layak paduka menika namung gesang piyambak mboten wonten sedulur sing cedhak kalian paduka ben ora dulur-duluran ora apa-apa uripku dhewe dulur nek ndak kena diatur gunane apa paugeran ugrane urip ki panggah urip kudu tetep lumaku ngono urip ra tunggal ambekan mati ra tunggal luwangane Narayana duwe pakarti ngono yo ben pancen citak kere kae yo menawi mekaten tegesipun paduka mboten ngeman kalian dulur nek ndak kena dieman nggih apa singkirne pisan mangsane apa nggih matur nuwun nek karo dulur ora ngeman tegesipun paduka nggih mboten ngeman kalian bojo kalian kula nggih tegesipun paduka mboten ngeman lho nek karo bojo yo ngeman wong bojo piye to iki menawi paduka ngeman dhateng kula gadah panyuwunan kowe njaluk panyuwunan apa Irawati kula nyuwun panyuwunan kula sakniki ugi senjata Nenggala mugi saged kaampilna dhateng Kang Rayi Narayana. Weh, lah dalah. Kowe ngucap kaya ngono iki tegese kowe seneng karo Narayana. Kowe demen karo adikku. Nek Nenggala tak silihne Narayana, aku dingkik Narayana, aku pateni Mandura dikakai, ora wurunga kowe mesti dipek karo Narayana. Ya apa ora? Tobat. Narayana menika sinten to sinuwun wong inggih nika kadhangipe kula piyambak Rayi Paduka menapa nggih saged kasembadan. Lho ya iso. Kowe dulur karo Narayana ya mergo aku. Ning yen kowe ora ana aku Narayana ki wong liya, gek kowe enom Narayana enom lho. Hah? Aja to wong liya, saiki ya akeh. Dulur mangan dulure dhewe ya akeh. Hah? Wong jaman saiki wis pokok limpe ngono ae.
Ndi kuwi pene, ndi kuwi prepeane. Wis pokok rena-rena. Lho menungso uteke eleke ning kono lho. Roh nek dulur iki roh lho. Ning cok masalah. Yo. Sinuwun. Mbok inggih paduka menika menggalih dhateng pangandikanipun para sepuh. Piye? Krodaning ati ora kuwasa ndudah kutaning pesti pambudidayane manungsa ora bisa ngungkuli garise kang kawasa. Tigang perkawis ingkang manungsa mboten ngerti setunggal tumibaning rejeki angka kalih tumibaning jodho angka 3 tumibaning pepesten. Gedhong ana kuncen ana yen menungsa wis titiwan cinik pinundhut menungsa mboten saged selak. Dipun brandanga mimis sayuta nyemplunga segara geni yen manungsa maksih pinaringan waluya jati temah nirmala. Mesti maksih diparingi sugeng kalian Gusti. Menawi paduka maksih sujana kalian keng garwapun Erawati kalian keng rayipun Narayana paduka kabotan. Ngampilaken wujudipun Kyai Nenggala dumateng keng rayipun Narayana. Yo, kok yo ana. Kamangka adine arep golek kamukten. Adi paduka piyambak menika badhe pados kamukten. Wong ya adike entuk kamukten kudune paduka melu seneng, kudune paduka melu bungah. Mboten kok malah rina wengi gesang paduka diseni rasa iri drengki. Njegali adi paduka piyambak anggone badhe pados kamukten. Paduka napa mboten kemutan tuk rikala jaman lakon kangsa adu jago tuk ruwuhun. Nalika jaman lakon kangsa adu jago paduka badhe dipun perjaya kalian Prabu Kangsa Dewa nanging awit saking budidayane keng rayipun Narayana lumantar pusaka Cakra Baskara paduka mboten siyos dumugi ning pejah kawiyos dawuh pangandika paduka janji yen sak wanci-wanci Narayana mbutuhaken bantuan paduka samapta ing gati sawega ing diri. Lah kok bareng saiki wis kelakon dadi ratu entuk kamulyan kecah Raja Brana. Lungguh ingkrang-ingkrang kemul kamukten. Paduka lali kalian janji paduka piyambak. Menawi paduka mboten netepi janji paduka ateges tetel jiwa kanalendran paduka sinuwun adoh pati aku. Oh. Tresma aku nyawang slintang biru Gelungane mentok repapan pasiane nganggep kebayak mungu nyampe bane solae esan mesra gane kelebiko nyoto kagunane gede pae satu. Selendang biru among enai hati nora tekan batin setiamu 1, 2, 3, 4 hiya selendang biru Ya sekali lagi
lagi. Yuk. Tetap ana janjimu sendang biru. Hanye lai janji selendang biru selendang biru amung ngenaki hati nora tekan batin setiamu Ya. Gerobak, yuk. tetap ana janjimu selendang biru. Alhamdulillah. Tembang sirian Mas. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Wis wah jam 2 punjul, jam 2 seperapat. Lagi goro-goro. Ora apa-apa le. Heeh. Niku mboten saking napa-napa, nyambut gawe niku nek didasari kanthi ati sing seneng, ati sing bombong, ati semangat, ya. Niku mesti bakale wektu niku ora krasa mlakune banter banget. Ngono. Ha iya. Niki masih dalam rangkaian apa iki, Mas Petruk? Heeh. Masih dalam benang merah, ya. Tasyakuran Kitan. Nun nggih putranipun Bapak Suki kalian Ibu Suprih Tristiani. Nah, kitanipun sampun kasembadan wonten ing bulan Syawal nika. Dalu niki ditirakati dileki khususe ngeleki Mas Brian Akadia Risuki. Dadi putra sing soleh tercapai atas cita-citanya. Heeh. Ana kae nek wong Jawa ana sing ngarani wong sunat ki diislamke niku ya piye ya jane nggih kurang pas mergo wong ngrasuk agama Islam niku syaratnya pertama nggih menika nyebutaken 2 kalimat syahadat. Syahadat Gusti kali syahadat Rasule. Mula nek wong sunat kok diarani diislamke niku sakjane kirang trep. Kurang trep ya, Truk? Kurang. Lha ya wis nganggo tembung dikitanke, disunatke utawa disupitke ngono bae. Mergo nek tembung iki kaprah
tembung sunat iki kaprah nganggo tembung diislamke, mengko pengertiane wong-wong ki durung Islam nek durung sunat. Oh ngono ya. Lho akeh jare nek bangsane sing kleru ki godhog wedang menek klapa ora apa-apa ning nek tembung-tembung sing menyangkut karo agama niki kudu dikencengke. Ya. Ya, saiki guyon karo mlaku. Nah. Ya, ngaturake tetembangan kang dereng dipun pinangkani wonten ing season limbukan kala wau. Ya. Ya. Anu Mas Heru. Bowo, Mas. Yen ing tawang. Ya. Nyuwun pangapunten. Nggih. Niki seradi capik. Oh ya Mas Heru niku jane sakliyane seniman niku nggih dokter pasiene pirang-pirang. Tabib. Oh tabib ya. Keluhane apa itu ngono Mas Heru? Pasien-pasien ngono kuwi. Gregesi, Mas. Oh gregesi. Pikiran bunek kan nggih. Oh gitu. Powilek ngono lho. Kan iseno beli. Aku gah. Ya, Bubar monggo. Yo. Apa? Mangga. Yen ning tawang ana capek kaya ngono ning Mas Heru durung izin blas ya urung, malah sing nyaron izin 2 dina ping. Wis jare omahe ning longane nang poconge apa. Cahayu aku ngenteni Jal, didu karo Mas Tio ya Jal. Jar bawa yo. Ya. Marang megong. Sing guyu malah mbake, ngenyek kowe, ngenyek. Ing ya. Alon-alon. Ingang kosong sak lirik neh. ora tang rokok. Anu Mas Heru ya ngerokok iki. Oh gak pisan. Sun takon puar tane ragi Ibran ya ora. Burung salarik tok, Heeh, ora, bliro ora apa-apa, paling bliro bacok paling. Cantik. Ya.
Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine Margana kula wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Mas sing tak kandhake jeneng sira iki mau mestine sira lak bisa nampa to Yayi inggih saged punapa ingkang dados dawuh jengandika sampun saged kula ugemi nanging menapa inggih boten awrat ing atasipun kula kalian jengandika namung tiyang kalih ngrabasing pupuh lumebet wonten sak lebetipun negari ageng ingkang winastan negari Dwaramati Purwa Yayi ing ripalungguhan iki Yayi Margana tak tanting merga prasetyanipun Kakang muktinipun Kakang uga muktine Yayi Margana yen ana rubeda rekasa rekasane Margana pun Kakang mesti bakal melu bebantu mula Yayi ing dina palungguhan iki bantunan pun Kakang boyongi sawijining putri saka Lesanpura lho nggih kula namung nderek nanging upami ing tembe wingking paduka saged kasembatan menapa inggih paduka ing tembe wingking saged hambantu saupami kula hanggadhahi satunggiling gegayuhan Margana seksenana jagat yodi prasetyanipun Kakang Narayana lan Margana iki padha karo suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda rupa nanging yen ginigit tunggal rasa besok apa sing dadi kekarepanmu sauger pun Kakang bisa nyembadani mesti bakal tak sembadani Margana Mulat Mara Sanghara Juna Asmunira Kamahanungsan kasorapan tingkaing mungsuh ing rupi midhanget prasetyanira kang ngraka Sang Narayana giya jumangkah dian permadi tanpa pariwara Pandara Semareka den prayitna Asmunira ririh ika balik Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi mangke riyen nggih Gus lae kula niki wau mboten mireng sing dirembuk napa weruh-weruh ndara permadi nguncati papan Kakang Semar Margana dina iki tak jaluki tulung bebantu Narayana mbedah negara Dwaramati Purwa Ndara Permadi ijen tanpa rowang anglebeti wujuding giri swayembara. Niki mengke nek cilik wonten bujike kulit Ndara Permadi gedhe-gedhene Ndara Permadi tumekaning pralaya kados pundi? Mula kang mangkono didombani saka kadohan. Muga-muga Margana kalih saka Sambikala Kyai. Sumangga kula dherekaken.
Merahina semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo oh sataning kukila ringkan negara kageter kinedonganing kunglir wuwu sing pinipanca Patih Singa Mulang Jaya. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun Prabu Yudha Kala Kresna. Lonjong mimis playumu melar mingkus napasmu. Kepiye paran pawaratane anggone ringsun utus nyara widekake panglamarku marang Yayi Setyabama te. Wedhu sinuwun ing ripalenggahan sak mangke. Kula badhe blaka suta wonten ngarsa paduka mbok bilih panglamar paduka dipun tampik kalian Prabu Setyajid. Malah sak mangke Prabu Setyajid ndamel wujudipun Giri Swayembara. Sinten mawon saged hangukup Dewi Setyabama menawi kasembadan hanyirnakaken paduka sinuwun Prabu. Pramila sinuwun kawilujengan paduka Prabu Yudha Kala Kresna ing ripalenggahan samangke bebasan ancik-ancik pucuking ngeri. Laca. Aduh sinuwun kadrawasan apa kawuningan sinuwun wonten alun-alun negari Dwarawati Purwa wonten pawongan hangelebeti wujudipun Giri Swayembara ingkang dipun adani dening negari Lesanpura. Sajakipun pawongan kala wau milik kalian Dewi Setyabama. Ketitik kepengin aben ajeng kalian paduka. Kabeh wae aja ana sing melu-melu. Yudha Kala Kresna kepengin ngerti dapure wong sing nantang aku coba kaya ngopo. Bah! Yaksa Purarupa Risedeng Nalendra bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra. Jenengmu sapa Gus? Wani mlebu ing wewengkon Dwarawati Purwa. Panengah Pandhawa Raden Margana kekasihku. Dina sakmengko aku kepingin amboyongi Dewi Setyabama kanthi catetan kudu bisa merjaya panjenenganmu Sang Prabu Yudha Kala Kresna. Mula uncupna tanganmu manuta ndak pagas janggamu dina iki. Wah, tak untal mangsa ngambau cecak kowe. Ah!
Gamprong. Wonten pangandika ingkang adhawuh duh Kakang Mas. Selak dadi pangarep-arepane para kadang lan pepunden. Bocah lunga ora pamit, ora wurunga sing kon goleki ya Bratasena. Nyuwun pangapunten. Bot-botipun kula disuwuni senjata pitulung kaliyan Kakang Narayana. Bebantu anglebeti wujudipun Giri Swayembara. Swayembara hambayongi Dewi Setyabama kula kasoran ing yuda Kakang Mas Mundara. Yen pancen iki Swayembara kinarya goleke kamuktene Narayana kakangku. Bratasena ora gelem kerak jangkae ratu buta kae. Satrio gagah, satrio gedhe dhuwur sapa iki? Aranku Bratasena sedulure Margana. Yen ngono kowe melu-melu ngleboni wujuding Giri Swayembara, pancen kaya mengkono. Wah, latak gaglak limpamutina iki. Prabu Yudha Kalakresna ya Sang Prabu Kresna pujangga pejah njrebabah depane lemah getih kutah ngebaki jrambah. Eling-eling bawane Nalendra kang sekti mandra guna ratu buta kang kesinungan kembang kang aran Sekar Wijaya Kusuma cangkoke Wijaya Mulya. Ingkang mapan ana cethake Prabu Yudha Kalakresna. Senadyan sedina mati ping 7 kalamun Sekar Wijaya Kusuma maksih ana ragane sayekti bakale waluya jati temah nirmala gregah urip maneh kaya wungu saking nendra. Bratasena aku isih urip. Bato kowe. Budiya ngejak 7 dina 7 benyak ladeni aku isih urip Bratasena. Narayana jebul kowe sing bantu Margana lan Bratasena. Oh dewa. Aku sing dosa, aku sing luput. Yen ngono aku nyuwun dayane Gusti kang akarya jagat sing disipatke ana Kyai Nenggala iki. Tak suwunke ana ngarsane Gusti tak sawatke balangke ana Prabu Yudha Kalakresna. Golek ana pengapesane Yudha Kalakresna kae.
mati urip ora mali Yudakala Kresna kena gadane Sang Bratasena parandene Dian Bratasena tan saged angrampungi karya nganti jibeg-bebeg penggali Raden Bratasena anyarengi kalian cumlorote Kyai Nenggala ngenani tutuke Sang Prabu Yudakala Kresna ngebruk bumi pecah sanalika. Obong wonten dawuh Dukaka Prabu Yudakala Kresna wis prapting tiwas jumbuh lawan Sasmita kang ndok tampa patine Yudakala Kresna mapan ana Kyai Nenggala Yayi ora sah dadak kesuwen karben disekseni Bratasena lan Margana agemane Prabu Yudakala Kresna kae nggonen kanthi gaiping pangeran yen Narayana jodho ngagem busanane Yudakala Kresna tegese Narayana uga jodho jumeneng ratu mapan ana negara Yudaka mapan ana negara Dwarawati Purwa. Muni nggih Koko Prabu. Mencorong mawa kekuwung bareng sandhangane Prabu Yudakala Kresna nduk agem gedhe sing dadi pangariwi bawamu iki meratandhakake lamun sira Narayana pantes mimpin bawat pemerintahan ana negara Dwarawati Purwa. Nuwun inggih Koko Prabu. Ning ngene Narayana isih ana sawiji kang dadekake ganjelaning atiku. Babakan menapa Koko Prabu? Sakwise Nenggala mungkasi nyawane Yudakala Kresna tumempel ana Kyai Nenggala lah kok ana wujud kembang kang sumunar iki kira-kira kembang apa Narayana? Iki kira-kira kembang apa Kresna? Ya jagat ya dewa ya Bathara kembang menika winastan Sekar Wijaya Kusuma cangkoke Wijaya Mulya. Kembang menika mapanipun wonten cethakipun Prabu Yudakala Kresna. Pramila nalika pusaka paduka Kyai Nenggala ngener ngenani tutukipun Prabu Yudakala Kresna Sekar Wijaya Kusuma menika uwal saking raganipun Yudakala Kresna mboten saged manunggal malih ngantos dados guguripun Sang Yaksendra.
Kira-kira daya kekuatane kembang iki apa Narayana? Kembang Wijaya Kusuma menika daya katyasanipun saged maluyakaken tiyang sakit turta saged gesangaken tiyang ingkang pejah. Waton pejahipun sak njabaning garis pasti. Menika manut pituduhipun guru kula Begawan Padmana Bodhok Rumuhun. Oh ngono. Ya, yen pancen kok mengkono, kembang iki gawanen pisan. Tak cundhukke ana mestakamu, Yayi. Gek enggal bebarengan lumarap ana ngarsane Pawan Prabu Setyajid. Sendika ngestaken dawuh Pak Prabu. Amuk Suramrata Jayamrata gerbu tenang. Sopo iki? Ana sawijining satriya ngendhek nggon kula maksana. Sing kudune mitambo kuwi aku. Krana iki wis klebu wewengkon negara Lesanpura. Warangka dalem negara Ndwarawati Purwa Patih Singa Mulang Jaya jenengku. Bali takon kowe sapa? Putra Rama Prabu Setyajid Raden Wresniwira aranku. Duwe perlu apa nganti jeneng sira wani mlebu ana wewengkon Lesanpura kene sajak duweni niat kang kurang becik. Ndak riwangi keplantrang tekan kene aku mung goleki Narayana. Yen wis ketemu bakal pateni. Aku ora narimake sedane Kanjeng Ratu Gustiku Prabu Yudakala Kresna ya Prabu Kresna Pujangga. Narayana endi menungsane? Tak patenane saiki uga. Raden Narayana sakmengko lagi nganakake sarasean ana ing Stinggil negara Lesanpura. Ora kena diganggu kelawan sapa wae. Tanpa senurip katandangan tenang kowe musuh Singa Mulang Jaya. Wah. Ah. Andon Bandayuda satriya kekalih padha sektine padha digdayane elok ing swasana ilang sipate satriya kekalih manunggal ana satriya bagus kang jumedhul saka raganira satriya kekalih. Upama mati ora ninggal kuwanda ayo Singa Mulang Jaya. Ayanana kekuwataning Wresniwira. Aduh Raden, pancen margi menika margi ingkang kula tempuh. Kula sampun manunggal kekuatan kalian paduka Raden Wresniwira. Kula Singa Mulang Jaya sampun manunggal bebantu kalian paduka Raden. Singa Mulang Jaya, kowe wis manunggal ana jiwa ragaku inggih Raden.
Pramila paduka Raden kula aturi ngagem nami kula. Inggih menika Singa Mulang Jaya mila Raden. Asma paduka wiwit sakmangke boten namung Raden Wresniwira nanging ugi kekasih Raden Wresniwira ya Raden Singa Mulang Jaya. Ugi katelah Raden Harya Setyaki. Kula badhe bebantu sak kegiatan kula. Mbok menawi ing benjangipun wonten bebaya sak margi-margi ya. Gedene panarimaku tanpa upama Singa Mulang Jaya ayo. Saiki padha manunggal lan tetunggalan ing Pendhapa Lesanpura nyekseni Kakang Narayana kawisuda jumeneng ratu. Muga-muga tansah nyrambahi guyub rukun para bebrayan agung ya Singa Mulang Jaya. Serabagia amangungkung Gumyak guyub milangoni Rampaan rancak katon sikret Sinagaan Odiromo Serabagia amangungkung Gumyak guyub milangoni Rampaan rancak katon sikret Sinagaan Odiromo Menawi priyayi ketiga menika kula sampun tepung ning niki kok wonten Nalendra ingkang lumpruk wonten ngandhap menika sinten? Paman Setyajit sampun paring dawuh. Sinten ingkang saged nyirnakaken Yudha Kalakresna badhe nampi kamukten negara Dwarawati Purwa sawetahipun kawimbuhan putra paduka putri nuwun inggih Yayi Dewi Setyabama. Dene ingkang wonten ngajeng kula menika ingkang sampun kasembadan angrampungi gelaring Giri Swayembara. Punika putra pulunan paduka piyambak si Narayana. Aduh Narayana. Aduh Narayana. Mula ing dina kalenggahan saiki Den, Gandeng Narayana wis bisa ngrampungi karya badhe kula sekseni ing ripalungguhan sakniki anak Anggir Narayana dadi ratu mapan wonten negara Dwarawati Purwa. Ngempek eyom jejulukipun Prabu Yudha Kalakresna utawi Prabu Kresna Pujangga paduka Raden Narayana jejuluka Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Kresna. Kula gadah panyuwunan nggih, Nggir. Kula nyuwun nama Dwarawati Purwa menika kedah wonten ingkang den icali. Inggih menika sebutan Purwa. Krana paduka dadi ratu menika mboten miwitining kantun anglajengaken. Mila tembung Purwa kedah dipun icali ingkang wonten namung tembung negara Dwarawati. Jejuluke Prabu Kresna. Nuwun inggih ngestaken dawuh.
Kula mitungkas malih nggih, Nggir. Kula menika duwe anak kejawi namung si Setyabama. Setyabama niki duwe adi lanang. Inggih menika si Wresniwira. Si Wresniwira mang dadekke napa kemawon nderek. Kula titipke Mang Didik. Larene rada nakal. Mang Didik nggih, Nggir. Nggih. Mangke badhe kula kanthi gesang mapan mukti wonten ing negari Ndwaramati. Sinuwun, mangke riyen paman, kula ugi gadah panyuwun. Panyuwun napa Sang Prabu? Narayana sing nyadang dadi patih wis ana apa durung? Dereng wonten. Lah, aku duweni panemu. Sing ndok dadekke patih iki kudune sing saben dina ndok ajak runtang-runtung. Sinten kok Prabu? Udawa kuwi. Udawa iki pantes dadi patihmu mergo bocah jujur. Hah? Dadi jejuluke Prabu Kresna, negarane Ndwarawati, patihe Udawa, senopatine Kadangira Wresniwira. Seneksenan jagat saisine.